Khalid Lutfi, dan saya akan mencintakan beliau dan ikhlas ya, karena Khalid Lutfi itu ulama, bukan sekedar ulama, dan beliau min zuriyatin Nabi. Kami termasuk orang-orang muhajirin lah, orang-orang yang mencintai habaib. Dan Khalid Lutfi itu memang sama sekali saya ingin sampaikan isi hati saya, kalau saya tidak benci sama beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujzal ladzina 'amilus sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Tilkat darul akhiratu, utawi mengkono-mengkono kang yaiku perumahan akhirat. Ail jannatu tegese swarga, termasuk misalnya swarga iku naj'aluha, iku gawe sapa ingsun ha ing darul akhirah. Swarga tak gawe kanggo lilladzina kedhe wong akeh, lilladzina kedhe wong akeh la yuriduna kang ora ngarepno sapa alladzina, ora ngarepno uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalem bumi, uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Oma akhirat tu tak gawe kanggo wong sing zaman ing donya ora kepen menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Kumo luhur bil baghi kelan nglakoni kesesatan. Wala fasatan lan swarga ora tak gawe kanggo wong sing nglakoni kerusakan. Manane kerusakan iku bi amalil maasi, kelawan nglakoni pira-pira maksiat. Wal akibatu te akibat sing apik utawa akhiran sing apik, akibat wa akhiran sing apik. Ail mahmudatu tegese akibat kang dipuji. Iku lil muttaqina kedhe wong sing takwa kabeh. Manane mutakin wong sing wedi, wedi apa wedi iku bawahi ing siksane Allah. Carane wedi bi amali taati kelawan nglakoni taat. Mante sapane wong uja iku teka sapa man bil hasanati, manane teka swan Allah bil hasanati kelan kaapian. Falahu mongko berhak kediman, falahu mongko kediman khairun entuk sing luwih apik minha dibanding hasanah sing dilakoni. Wong sing nglakoni apik engko apa apik sing luwih tinimbang kaapian sing wis dilakoni. Sawabun tegese entuk ganjaran. Bisa bebiak lan sebab nglakoni hasanah. Wa wa tsawab iku asyru amsalih, iku 10 lipatane hasanah. Dadi apik sitok entuk lipatan ganjaran 10. Utawa luwih akeh lan sak teruse. Tapi waman tisapane wong jaa iku teka sapa man bisa yati lan ngamal elek. Fala ilzamu qoraden wales sapa ladina wong akeh amudul kang lakoni sapa ladina as-sayyi'ati ing pira-pira ngamal elek illa jazaa ma kecuali piwalese perkara kang ana sapa ngakeh ya amaluna iku nglakoni sapa ngakeh ing ma. Manane misluhu kecuali sepersis jazae sayyi'ah. Di saking apikane pangeran nang ngamal apik ditulis 10 utawi pinten 700 pokoke 700 nak ngamal elek niku ora dilipatno. Dados termasuk fadhile Allah teng umate Kanjeng Nabi niku nak kita ngamal apik, misale salat iku ditulis pinten? Dosa ngantos 700 ngantos ila sab'imi atidifin ila atafin napa kasira. Tapi nak kowe ngamal elek niku ditulis sito. Jadi misalnya kita ngamal lelek 10, sampai ngamal apik sitok pun pun. Tapi masalah ini gue Indonesia, urusan ke pangeran ora iso matematika. Mulane kula dikonco niku komentar ngeten, sakjane Gus Allah wis apian. Masalah sitok. Ngamal lelek ora usah ikhlas wis ditampa. Dikira iso misalnya zina, wah aku zina tapi ra ikhlas. Muka-muka ora ditampa, ora iso. Tetep ditampa. Ana lek ngamal apik ya bener ganjarane akeh, tapi syaratnya kok ngaji aku, syaratnya kan niat golek ilmu. Ora sekedar ngindari napa Mas. Kadang kan niati mlaku-mlaku timbang nganggur ora ngaji, ada kan iki. Repot. Jadi ya bener ngamal apik iku ditulis tipe-tipe, tapi ana syaratnya. Misalnya jelas ku ikhlas.
Misalnya ikhlasnya ra sempurna ya lomane sing sempurna. Nah malah lek ditulis itu, tapi mesti ketompo. Problemnya kan mesti apa? Ketompo. Tapi nak cara kula ya muga-muga ora ketompo pisan. Gampang kok kan. Jadi soalnya ala akeh setipe sing akeh. Wa innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Jadi soalnya anggere awal elek ape sesuai ra kesel dhewe elek wis pokoke wis. Nggih. Pokoke jelas ngeten tak warai sampean. Tak warai madzhab Syadziliyah. Sampeyan anut yo kena, ora anut yo kena. Nek ora anut yo kebangetan ora. Cara madzhab Abdul Hasan Asy-Syadzili, wong ora oleh ngilingi elek. Sing wis kejadian yo khusus. Anggap ae takdir. Sale sampean di masa lalu sing elek, elek apa wis anggap ae lali wis takdir. Terus wong kon eling apike tok. Iki rumono tenan. Mulane tarekah Syadziliyah iku tarekah sing ndadekno tiyang niku nyaman. Lane rata-rata tiyang alim niku selain melok tarekah Naqsyabandiyah niku tarekah napa Syadziliyah. Ngaten misale. Oh iki rumono tenan iki. Kula terangno secara rasional sih. Kula sing jelas gak ada dalil iki. Misalnya ada orang ketika kuliah, ketika belajar, ketika jabat, ketika sugih pernah melakukan suatu dosa. Taruh saja dosanya itu kelas berat. Kemudian dia tobat. Ya entah zaman belajar, entah zaman kaya, entah zaman di kesempatan. Maksiat itu kan sebabnya macam-macam. Kemudian dia tobat. Yang seperti itu taruh saja di Indonesia itu orang 1 juta. Rumah lagi berapa? 1 juta. Gara-gara dia tobat kemudian jadi pengurus masjid atau mubalek atau ikut ormas tertentu yang menyuarakan kebaikan. Itu nak cara ulama-ulama sufi sebaiknya dia itu lupa dosanya. Makanya itu ada perdebatan Abdul Qasim Al-Junaidi sama seorang pemuda. Ini rumah tenan, awas nak salah paham. Dosa, jadi melintir ke wartawan. Mau ngaji kok kayak napa? Abdul Qasim Al-Junaidi ditanya, syaratnya orang tobat itu bagaimana? Kata beliau karena beliau pas itu saja. Beliau bilang Allah tansa dampak. Kamu harus jangan lupa dosa kamu. Hanya selalu eling dosa, gak ujub, gak takabur. Terus pemuda tadi itu menjawab, enggak, yang namanya tobat itu antan sadampak. Kamu harus lupa dosa kamu. Walhasil fabadahinen setelah terjadi dua dialek ini. Terjadi dua dialek ini ternyata Abdul Qasim Al-Junaidi kemudian menyimpulkan, setelah saya pikir-pikir yang benar pemuda tadi bahwa syaratnya tobat itu melupakan apa? Dosa. Terus beliau meneruskan ketika fatwa. Ini mungkin ilmu saya agak aneh di depan sampean karena sampean mesti penggemar kalau tobat itu ingat dosa. Kebetulan dosa sampean saking besarnya kan susah dilupakan. Jadi kan angel kali ini. Mergo kegeden no. Jadi ketok-ketokan terus. Wis ketok-ketokan kadang ya kepengen meneh, jadi malah angin lali gitu. Wis jujur aja biasa, pangeran Ghafurur Rahim tenang ngene iki nerangno ilmu. Setelah pemuda tadi mire ya, jauh itu, fabak dakhinen ini. Abdul Qasim berkesimpulan, setelah saya angan-angan ternyata benar pemuda tadi. Fa inna zikrul jafa fi halis sofa jafa. Kalau aja apal takbirin. Fa inna zikrul jafa fi halis sofa jafa. Karena mengingat sesuatu yang keruh di saat Allah sudah membersihkan kamu adalah bentuk kekeruan yang lain. Ya, bentuk kekeruan. Ya. Jadi misalnya ngeten, contoh gampang ya. Saya punya orang tua. Di rumah nabi saya punya orang tua. Kemudian orang tua saya tadi ngasih saya makan, ngasih saya tempat, ngasih saya uang jajan. Selama ini bertahun-tahun reputasi beliau ya begitu. Suatu saat saya 3 hari gak dikasih makan, gak dikasih uang jajan, terus dibentak-bentak. Terus kemudian pulih lagi, jadi baik lagi, normal lagi. Ketika normal lagi itu terus kamu nginget-nginget peristiwa 3 hari yang dibentak-bentak, yang tidak dikasih makan. Itu buruk sekali. Karena berarti kamu mengingat-ingat sisi buruk. Padahal puluhan tahun
baik-baik saja. Nah artinya begini, semua yang terjadi di alam raya ini kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu salah, ya iku ya kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu maksiat, ya kersane Allah. Kemudian Allah ya saiki ngersakno sampean salat subuh, salat zuhur, ngaji, kadang istighfar yo nangis, istighosah yo nangis, macam-macam lah sing keren-keren niku. Terus kemudian Anda men eling dosane tok, iku ora regani pangeran. Wong pangeran saiki semarini apik kok kowe eling elek. Makanya kata Abu Qasim Al-Junaidi, fa inna dzikra jafa fi halis sofa jafaun. Mengingat masa keruh di saat Allah sudah menjadikan Anda ini menjadi keangkuhan tersendiri. Ini penting kalau aturaken. Itu sudah jelas, itu ada teks itu di Risalah Al-Qusyairiyah. Risalah Al-Qusyairiyah termasuk kitab thariqah panduannya semua ulama. Bergak roh Risalah Qusyairiyah rapati ulama. Jadi syarat ulama thariqah itu kudu tahu ngaji situ kitab apa Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Mulane akeh jeneng kiai jenenge kiai napa Qusyairi mergo tafaul kitab napa Ar-Risalah napa. Di situ karena semua mazhab ada, mazhabnya Abu Qasim, Sari As-Sakoti, Ma'ruf Al-Karhi, semua mazhab itu ada di situ. Mbon iki rungokno riyen. Mbon itu aturan dalam ilmu tasawuf. Kemudian lalu cara melupakan dosa gimana? Caranya ora usah dosa ku lalekno. Kowe istighol bi azamatillah. Saya ulang lagi ya. Anda istighol bi azamatillah. Kemudian dengan istighol itu dengan sendirinya dosa, perasaan berdosa itu hilang. Terus dosa dari masa lalu yang dihilangkan Allah. Jadi misalnya begini, Anda pernah maling misalnya, atau pernah apalah. Nanti kalau ingat Allah itu jadi redaksinya gini. Alhamdulillah alladzi salamani minazina. Alhamdulillah alladzi salamani minas sariqah. Alhamdulillah alladzi salamani minal liwat. Dan seterusnya. Ya Allah, alhamdulillah zat sing sange rahmane nyelametno aku saking zina. Zat sing sange rahmane nyelametno aku sangka maling. Jadi yang kamu ingat ini Allah. Terus di antara sifatnya Allah Ta'ala menyelamatkan Anda sekarang dari zina, dari maling. Paham sih kalau maksud? Dan itu Anda baru tobat yang benar. Karena di Quran hanya ada fadkuru wa hadzikron kasira. Orang-orang wong kon eling dosa. Sing ana kon eling Allah. Tak warai logika. Eling Allah sing tenanan. Nah di antara sifatnya Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi karena eling dosa kan wiridan ngene. Lapo aku tau zina barang, lapo tau maling barang. Lha iku sanate konti wiridan model ngono iku. Paham nggih? Lho paham tenan to ora? Terang to ora? Kena eling dosa berarti wiridan misalnya ngono ya, madhep kula. Lapo tau zina barang, lapo tau maling getun aku. Ora bakal tak baleni getun. Malaikat nulis di wiridan opo kok model ngene. Paham? Paham tenan to ora? Lah ya sing bener wiridane nyebut apa? Ya Allah, matur nuwun Gusti, jenengan nyelametno kula sing nate berdua sakniki kula pun sae. Jenengan maringi kula istighfar, maringi kula salat, maringi kula seneng kiai. Alhamdulillah Gusti, jenengan slametno saking masalah. Kula nggih nyuwun dislametno teng masa depan. Lha iku wis bener eling Allah. Meskipun di antara Allah nyifati Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi bener kowe sesuai perintah Allah fazkuru ala Allah, wazkuru wa dzikram. Ora ana ning Quran. Mulane kadang-kadang wong sufi ku goblok. Mergo wong sufi ora pati iso ngaji. Wong kudu eling dosane. Nek eling dosane ben gak ujug. Ora ana ning Quran wong kok kon eling dosa ana ning Quran. Fatkuru dzunubakum la'allakum tuflihun. Ora ana. Eling dosa nek meroke. Paham sih kalau maksud. Mulane ngaji butuh sanad. Terus riyen napa guru-guru kita niku gak nyuwun kitab nyuwun thariqah, ijazah thariqah. Terus minta ijazah thariqah. Terus kalian Sayyid Umar Sato, Sayyid Umar Sato KKS sing aran Sayyid KKS Sayyid Abi Bakar Sato sing aran ya Abdul. Niku kowe ora usah thariqah. Cuma kowe kudu sinau kitab Ar-Risalah napa? Ar-Risalah. Mulane kula nu gadah kitab Risalah Qusyairiyah, riyen mbah-mbah kula sinau Risalah Qusyairiyah. Di antarane ana dialek itu. Ya, terus ana dialek wong iku nak tau dosa. Iku ora oleh eling dosane, kon eling apa? Mergo sing ana syariat wong kon eling. Mulane wong nek sentuh Islam, dadi Islam. Wong dadi Islam berarti tau kafir zaman sahabat. Zina be kafir gedhe dosane.
dosa kafir. Jadi orang ono sahabat bakas kafir terus. Tapi domuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Jadi yo eling mau eling pangeran ya Allah matur nuwun Gusti jenengan maringi hidayat kula. Umpama ora ana jenengan kula rantuk hidayat. Misalnya dalam konteks kafir seperti itu, dalam konteks zina maling seperti alhamdulillah jenengan nyelametno kula saking zina saking maling. Umpama ora hidayat jenengan kula ora iso selamat. Yo eling Allah. Meskipun di antara eling Allah itu Anda mensifati masa lalu Anda. Tapi kan orientasinya eling. Ya iku bener. Mohon aku yakin ya, mohon laman saya anu kula yakin ya. Buat sama jawab, dia yakin ya. Yakin. Oh yakin. Nah, itu yang jelas ada dalilnya. Sekarang yang ketiga ini dalil yang dibuat ulama. Saya ulang lagi, ini yang ketiga dalil yang dibuat ulama. Dan itu kita pun harus percaya meskipun tidak ada Quran hadisnya, karena kita yakin ulama membuat dalil itu yang minal kitab wa sunnah pasti disarikan dari Quran dan hadis. Misalnya saya tidak beda. Orang yang pernah dosa itu di Indonesia misalnya 2 juta ada enggak? Apa 100 juta sejumlah warga Indonesia? Enggak jawab mau? Ya, terus? 2 juta ada. Mulai itu ada 2 juta, kalau dia tidak tahu dosa. Lebih. Enggak, umat Islam di Indonesia itu berapa juta? Benar? Buatan 3 bulan tapi berapa? Benar? Saya Islam tok 250 juta 220 juta. Wes. Yang calon mubalek, sing dai biro, sing rontok nyai, sing rontok. Ndak, anggap saja 2 juta. Berapa? Pirang persen tuh dai? Misalnya saat kamu kini loro sama penduduk 1000 berarti berapa persen? 1%. Berarti pinter nih, nak sama 220. 2 juta. Oke, 2 juta itu rontok kiai misalnya. Kalau semua orang menahan diri tidak ngurusi masjid atau tidak dakwah atau tidak melakukan kebaikan hanya dengan alasan tahu dosa. Aku mau ngandani wong, aku dhewe tahu dosa. Aku mau ngurus masjid, aku dhewe tahu dosa. Awakku dhewe rong resik, mulane aku mau ngiyai, mau mulang. Berarti kita membatalkan 2 juta orang yang mestinya potensi dakwah. Sementara sing ape ngedar narkoba ora kepikiran gagal, ya ora kepikiran dosa. Sing ngedaro sidi porno ya ora kepikiran dosa. Sing ngedaro kemaksiatan ora kepikiran dosa. Mulane Imam Ghazali marah besar, semua ulama marah besar. Siapa yang mensyaratkan seorang kiai itu dai harus steril itu khawarij, gentul. Karena kalau itu disyaratkan, enggak ada mubalek, enggak ada dai, karena semua orang pasti pernah. Mau sombongnya Mustafa darah Indonesia itu sama orang juta, ini sejumlah orang Islam. Rungokno. Paham ya? Mulane Syekh Nawawi, Imam Nawawi sekarang muhadzab juga Syekh Nawawi dia logika ngeten. Tapi kenapa ada ayat atak murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum? Itu masalah ahli kitab, bukan masalah kita. Kebaikan itu tanpa syarat sudah baik, tanpa berdasar masa lalu. Kebaikan itu selalu baik tanpa berdasar nopo masalah. Misalnya ngeten. Ben waktu sudah motor tahu tiba, rungono tenan. Waktu sudah motor tahu tiba mergo gebut. Oke, tiba. Suatu saat tiba lagi mergo gak hati-hati ono jeglongan atau kepleset tiba. Berarti Anda punya masa lalu yang buruk, gak hati-hati akhirnya jatuh. 2 kali lagi nopo? Yang ketiga gara-gara kedelok cewek gak konsentrasi jatuh. Berarti sudah 3 kali. Keempat, gara-gara ngelamun mikir utang, jatuh 4 kali. Oke. Apakah bisa saat Anda punya trauma jatuh? Ya jatuh kan kalau dalam konteks maksiat kan jatuh dalam maksiat. Berikut sama sepeda motor jatuh, kepleset. Terus gue mau nulung. Aku dia tahu jatuh. Mertua saya agak orang yang steril dari jatuh. Maka saya tidak perlu nolong orang. Itu logika geblek apa gendeng. Artinya malah nih cara Imam Abdul Hasan As-Sadili itu termasuk triknya setan. Sama lihat di Ihya. Termasuk triknya setan adalah mengingatkan seorang muslim ingat dosanya terus sehingga dia menutup diri dari semua kebaikan yang berpotensi dilakukan dianya karena mengingat dosanya masa lalu. Dan itu min wasa isi syaitan, itu termasuk
was-wasin apa? Padahal kalau di logika secara analogi tadi, apa orang yang pernah melakukan kesalahan dalam naik sepeda motor, kemudian dia tidak perlu menolong ketika ada orang yang jatuh dari jembatan. Misalnya saya ke anak tiba ning ratan. Dulu langsung roh pertama itu copet. Terus dia mendingin, copet tuh nulungi anakku kowe ora bersih, ora oleh nglakoni barang apik. Kira-kira anak ditulungi copet pas tiba ning ratan, ki muni matur nuwun to ora? Matur. Apa kowe muni syarat sahnya menolong orang jatuh 1, tidak pernah mencopet, 2, tidak pernah zina, 3, tidak pernah dosa. Wah, ya ora wong tulung. Hanya kebaikan akan selalu baik apapun masa lalu Anda. Dakwah ilallah berjuang akan selalu baik apapun masa lalu kita. Tapi ngomong khawarit gaya agama dadi ruwet, syarat kiai ora tau dosa, ora tau salah, ora tau ngene, ora tau ngene. Ya wong mati iku ora tau salah. Mulane dawuh Nabi al-khawarit sarul khalqi wal khaliqah. Sing rusak umat kuwi wong khawarit. Wong khawarit itu wong sing gak mau menerima kesalahan manusia, gak mau menerima kekurangannya. Wong khusyuk-khusyuk. Dawuh Nabi nak salat ngalang-ali salate para sahabatku, nak poso ngalang-ali posone. Tapi tekelek kelakuane. Yang mulane sampean ngaji be ulama, aja ngaji be wong saleh kadang goblok. Saleh wae ora karu-karuan iki gobloke ya ora. Lan jare Imam Muslim sing aran Sahih Muslim. Kowe kudu percaya be ulama aja wong saleh. Wong saleh wajib dihormati, ra kena mbok gobloke ora karuan. Sampai Imam Muslim nyitir kata-kata lamna rasholihin akdzaba minhum fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Aku rong delok wong saleh tukang bodoni kok bodoni ketika mengutip hadis. Ya ora niat bodoni tapi gara-gara ra ahline dadine bodoh. Nah, Imam Malik dawuhe luwih ekstrem meneh. Saya di Madinah ketemu 100 orang saleh semua. Kalau dipercaya ngelola Baitul Mal pasti tidak korupsi sama sekali. Terus ditanya sama Imam Malik, kenapa Anda tidak mengkaji hadis dari mereka? Laisu min ahli, mereka orang soleh tapi gak roh ilmu blas. Tapi kita harus hormat ya, sama orang soleh harus hormat. Tapi kalau ilmu itu harus sama ulama, karena mereka kadang tidak diperhitungkan. Ya jajal aku sama orang soleh atau ngaji, pengen orang masjid, sholat qobliyah, ba'diyah, puasane ngeduk. Terus sampean takoki, Mbak, sami-sami anak lanang mbek wedok. Niku warisane sepundi, Mbak? Ya wis padha-padha anak jun wis padha wae. Padahal jelas cara Quran di zakari misuhadin. Stimul. Mulane wonten kata-kata fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru min jahilun mutanassih. Dunia ku rusak ana wong alim tapi fasik. Luwih rusak meneh ana wong bodho tukang ibadah. Mergo wong bodoh tukang ibadah nak fatwa itu dikira benar karena dia soleh padahal melingkar. Fatwanya apa? Kan ada guyonan itu masyhur. Jadi ini penting kalau aturaken. Kula baleni malih. Kalau Anda mensyaratkan seorang dai atau kiai atau ulama itu tidak punya masa lalu yang buruk atau semua masa lalunya steril, berarti Anda membatalkan 2 juta orang sing dakwah ilallah. Padahal dari 220 juta tadi yang dakwah yang ngurus agama orang juta wong. Sementara pengedar narkoba maksiat berjuta-juta tanpa ada syarat. Sing dai butuh lisensi. Wong menawa lisensi kok kemenang malah ruwet meneh wong ono aja iku malah butuh lisensi sing lisensi ora mesti steril malah. Aneh-aneh wae. Mau dai kok butuh ya nak di ide ora usah aneh-aneh, nak nggo kegiatan dadi menteri ya Allah tapi ora usah aneh-aneh. Ya pantes-pantese mosok dadi pejabat gak duwe ide kan ya lucu tapi gak ide nah. Ya tapi ya aneh wae, mosok ketika kula ini terus mulang disemprit mana lisensinya. Karena sing lisensi, mulo lisensi terus macane kita pra iso apa opo? Ngono kayak lisensi ya. Wong sing macane bulet. Kula baleni malih. Dadi sing wajib wong Islam eling apa ora eling dosa. Nah eling apa benten rasane benten. Misalnya Anda punya masa lalu buruk. Terus ya Allah matur nuwun Gusti. Kalau saja tidak rahmat Engkau, maka saya tidak selamat dari dosa itu. Yang kamu puji itu kan Allah kan.
Dan wiridan alhamdulillah alladzi hadana li hadza iku wiridan sing mesti diganjar pengira. Malaikat nyatete ya jelas. Karena kalimatnya jelas, sanate jelas, silsilah. Ya tapi nak kowe mau ning jero kamar terus di masa lalu tahu nakal. Ya opo ngono tak lakon, getun aku. Ya Allah getun aku. Kalimat ya Allah getun aku. Lopo tak lakon. Malaikate nulis piye? Dikategorikno misoi ra misoi wong. Dikategorikno wiridan gak kalimat thayyibah. Bingungno to ora? Paham nggih? Terus niki penting kula aturaken. Mana dari Imam Ghazali nak ana wong nyaratno sterile para dai lawul khawarij. Napa? Di Khawarij itu ceritanya ngeten. Bayangkan dunia itu steril. Jadi Khawarij zaman Nabi jenenge sinten itu Dzul Khuwaisirah. Sinten? Dzul Khuwaisirah nak salat ora ana sahabat salate sekhusyuk Dzul Khuwaisirah. Kabeh sahabat kalah, posone kalah. Sekali maca Quran suwengi. Lan yen saya wong ngapal Quran yo oleh seneng tapi ora oleh bangga nemen-nemen. Yen sing lawan Nabi wong senengane maca Quran. Tapi ora dihayati, mboten apa? Pun walhasil di perang Hunain, ruang tenan di perang Hunain. Itu Nabi dapat ghanimah banyak. Entah gimana logika nubuah loh gitu. Orang-orang Ansor yang lama menolong Nabi mati-matian itu enggak dikasih sama sekali. Padahal mereka berjuang mati-matian ketika Nabi diusir dari Mekah sing hormat sinten? Ya. Sementara orang Mekah yang baru Islam hari itu dikasih banyak oleh Nabi. Paham ya? Terus sahabat yang orang-orang Ansor, orang-orang Muhajirin itu kan sampai khusnudzon sampai Nabi. Semua yang dilakukan Nabi pasti baik, sudah enggak dikritisi sama sekali. Ini orang ini datang, faja'a rajulun ghairul ainain kasul lihiyah. Ada orang datang, mripate cekung, jenggote yo tebel, terus mendelik-mendelik, terus tanya, "Iqdil ya Muhammad." Malah rata sebagian riwayat kata-kata ini, "Ittaqillah ya Muhammad." Iya kita jawab. Tadi Nabi jadi kon takwa, ketuane takwa jadi kon apa? Wah nyewo. Ijak muni ngene, fa wa ma hiya qismatun urida biha wajhu. Piye gitu. Iki pembagian aset ma urida biha wajhu sing ora golek ridane Allah. Kan Nabi dikomentari melakukan satu pembagian sing gak golek. Piye? Lan rata-rata kiai nanti santri kusuk nemen-nemen ora seneng. Alasane masuk akal. Pertama sing wani Nabi wong kusuk. Mulane Mbah Mun bapak kula kuwi ngepel be santri khusus. Perkara ane dhisik sing wani Nabi ya santri khusus. Anu Mustafa tak amuri terus saiki malah kebablasan. Malah WA-anan, Pak. Bareng tak larang khusus malah terus WA-anan wah karo-karuan. Wes. Nabi itu takok. Nabi masih ceria, masih santai. Masih guyon Nabi. Fama ya'dilu dalam akun adil. Nabi masih. Nah aku adil sing adil iku sapa? Maksudnya Nabi, nak darane aku adil satunya sing adil sapa? Aku itu dipercaya langit. Ayat manunillah ala ahli sama. Wong sak langit itu percaya aku. Mosok kowe ning bumi ra percaya. Bareng Nabi jawab gitu iku terus mau ngeloyor mirin. Pas mirin Nabi komentar, yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Anak turune wong iki sampeyan senengane maca Quran, tapi Quran ra mlebu ning ati. Mereka keluar dari Islam kayak keluare anak panah dari busurnya. Tapi Nabi yo unik. Ketika Sayyidina Umar usul, Khalid bin Walid usul, apa saya bunuh ya Rasulullah? Jangan. Dia Islamnya hebat, maksudnya sholatnya hebat, pasalnya hebat. Karena mata ini darahnya aku mata ini podo aku Islam. Tidak seperti itu. Oke, sekarang sama tak beda. Ini rumah tenang. Logika nubuah itu beda dengan logika LSM. Kalau logika kita, mulanya aku khawatir sampai ini rodok khawatir, ini rumah tenang. Bahkan justru tak terang lo ben rapati khawatir. Misalnya Mustafa daerah saya lama. Nanti jika dia mulai ireng sampai putih, ya, paham ya? Bang, ya, mulai melakukan di banter sampai ke nunuk-nunuk suwi. Terus harusnya yang lama berbakti itu ya lebih banyak mendapat, yang baru berbakti sedikit mendapat. Kita pun punya logika itu. Makanya kita ini jangan-jangan ya bermental
Tapi logika nubuah tidak seperti itu. Orang-orang Ansor ketika pertama Nabi datang itu sudah menolong Nabi, tidak sama jawab saja. Sudah. Sebelum Nabi dapat ghanimah sudah sering menolong. Kalau sering menolong Nabi itu posisinya itu heroik apa pasen? Heroik. Dari bermental heroik menolong, memberi. Itu hebat. Nabi itu tidak ingin status menolong, memberi heroiknya orang Ansor kemudian batal berpuluh-puluh tahun. Zamane orang Ansor bermental memberi, menolong, heroik terus. Bareng Nabi saiki sugih dikai dari mental memberi menjadi diberi. Itu kan berarti Nabi merendahkan orang Ansor sangka mental heroik menjadi manja, menjadi pecundang, menjadi murahan. Kowe kepengen ana wong biasa mulya memberi kemudian murahan menjadi diberi. Sementara orang-orang Bedui sing baru Islam nek Arabi servis ra gelem Islam disebut mu'allafati qulubuhum. Lane dari Nabi wong-wong Ansor kuwi imane wis kuat sehingga gak perlu tak servis. Sementara orang Bedui nek ora tak servis ora gelem Islam. Itu logika nubuah. Makanya logika nubuah itu enggak sama dengan LSM, enggak sama dengan kita. Logika nubuah itu jelimet. Cara kula di anak 5 kok sing si loro iku biasa nulung kula, aku mangan ditatakno. Malah jarang tak kei dhuwit. Karena ini sudah biasa heroik, bagus. Aja sampai wong sing biasa pahlawan malah mbok didik dadi pecundang, dadi murah. Makanya banyak kiai itu yang misalnya kiai kok duwe pengikut sering ngekei dhuwit. Ya ben biasa ngekei ben ngekei. Ben ade dhuwit ora usah wales kaya wong liya sing fakir. Mergo nek sing biasa ngekei mbok kei terus leren sedekah. Wah, wis dikai iki kuwi sugih terus leren malah ra sido ngamal dene. Iku logika nubuah. Logika apa? Nubuah. Jadi logika nubuah itu unik. Kita baleni malih ya, logika nubuah itu unik. Sebab itu dengan logika nubuah ini Islam akan terkawal ila yaumil qiyamah. Misalnya saya zaman mondok sarang wis mulang. Saya ora untuk mapan iso di dhuwit ya mulang. Pokoknya pikirannya itu mulang, memberi umat. Terus aku nggak mau tahu bahwa mati orang yang tahu diri itu penting. Sekali saya, misalnya taruh saja gini ya, ada banyak juga kan santri zaman pondok seneng mulang. Padahal orang yang gaji mulang. Bareng orang rasanya jadi mubalek. Suatu saat pidato sangoni 1 juta. Hari kedua sangoni 1 juta. Dalam pentas ketiga 1 juta. Wes sehingga lama-lama terbayang jenenge pidato untuk 1 juta. Suatu saat cependok wong medhit sangoni 200.000. Wah, semane gak mergani wong. Biasanya 1 juta aja. 200.000. Oke, itu basaria sah. Wong nabi wae kliru Allah sah. Pertanyaannya adalah, zaman bertahun malu mulang ning pondok orang tuh duit kok ya ora apa-apa. Saiki bareng sering tuh duit 1 juta. Untuk 200.000 kok apa-apa. Biasanya 1 juta kok. Mestinya kalau dia waras cara berpikir gak ngono. Wingi untuk duit 1 juta. Berarti hisabku tambah 1 juta. Wingi 1 juta hisab. Iki 200. Alhamdulillah hisabnya menurun jadi 200.000. Itu nak nubuah. Mergo kabeh donya ono hisab. Berhubung gak diutak nubuah, pikirannya 200.000 itu sithik, nak 1 juta. Nak dene diutak nubuah, 1 juta itu hisabnya akeh, 200.000 sithik. Nak sing blas malah blas. Lah kula termasuk kiai sing jek duwe utak nubuah, mulane jek waras kula. Mbok sampai kapan aku ora ro waras kula sampai kapan ora. Tapi aku berusaha waras. Ngobat kuwi jek paham ya pokoke. Pasti obat kuwi jek Quran hadis niku obate, obat ulama ngene kok. Mulane harus ngaji aku saiki ya. Senajan kowe oleh salah, mbok latihan logika nubuah. Ki nek dadi kiai tukang pidato disangoni yo gelem mencen rezeki wis gelem gak apa-apa. Tapi kowe di logika nubuah sehingga sangoni 1 juta waduh hisabku abot. Sangoni 300.000 alhamdulillah hisabku menurun. Ana sing ra nyangoni blas alhamdulillah tanpa hisab. Sehingga kowe ora terprovokasi terdikte oleh duit. Tapi nek kowe utek duit kapitalis. Wah gak ngergani wong kampung kene. Medhit kok. Nganti ngono. Mesti lha kok nek pangeran kita kok kowe piye? Wong goblok kok nganti ngono. Hisab kok jaluk akeh. Padahal dene nak ngaji, donyane jenengan hisabe kathah. Mulane kata-kata sedekah kok ben ringakno hisab. Lha sing ngajari wong percaya hisab Pak Dekne. Bareng gegem dhuwit ana hisab, seneng. Lha iku geblek ta. Sampeyan ora pati paham mergo kesuwen. Tak tobatno tenan sampean bengi iki, paham.
Kowe seneng hisab apa seneng duit? Aku jawab hisab. Maksudnya hisab lah diakeh. Kan kita ini kan kadung di keyakinan, nak ono duit ono hisab to aja. Yakin. Berarti duit gede hisabnya tambah gede. Nak cilik. Iku logika nu harus kita latih. Lan kula nu rapati ro duit gede cilik wis rapati ro. Padha wae, padha mari hisab. Wong kudu terlatih dengan logika nubuwah. Ya logika napa? Kok piye-piye sok ben iku balikne pangeran. Ya balikne pangeran wis mesti nomor 1 hisabahum. Lan kon donga robi hasibne hisaban. Aku ben hisaban yasiro salame template ya rapati kabiro kudu nopo yasir. Lan kula termasuk kiai sing angel diundang pidato. Perkarane niku wis mare wae wonten sing ngitung jan rong wulan to Innova. Kula niku ya ora apa-apa rezeki ku ya oleh tapi ngerti ya anak niku ana napa. Bisa. Jadi akhirnya kena pidato niku iso. Kula bolak-balik diundang ning kabupaten, mboten teko. Dia tahu teko pisan. Tapi wonten tiyang desa dhuwur gunung diundang teko. Ditakok iki. Gus, diundang sing praktis ra teko ning desa dhuwur gunung jeneng teko. Kowe ora ora rasane dadi ulama iku. Perkara ini adalah hisabalah. Untuk etelo yakin dan untuk etelo. Ada aku ngomongin dengan bucu. Ini kena malaikat cek ngisap cak mentalane biang pun. Cek mentalane jam. Nah, yang telo saksa kayak apa ya? Sendua gunung, wongnya lugu-lugu. Kalau lagi seneng mawon. Tapi kalau kadang-kadang gitu, dan kabupaten gitu, mereka nak teko belas kesana gede wae. Nak teko terus juga mereka paham jadi ini wes. Soalnya tengah-tengah, udah dulu soalnya jauh terlalu itu biasa mah. Jadi jenengan kalau latih logika nubuan itu, malahnya Rasulullah itu jadi nabi heroik terus. Nganti baca Fathih Mekkah, niku nabi boten nate mangan berlebihan. Mulane Sayyidah Fatimah garwa-garwane takok ya Rasulullah, kita ini dulu miskin sabar, tapi setelah jenengan kaya harusnya kita mapan. Tapi dawuhe Nabi piye? Aku dadi nabi wa akhirat, dadi ora ono pengaruh mapan to ora ono. Sayyidah Fatimah karena paham itu gak sampai ngendikannya lu mendel mawon. Mendel mawon. Sehingga ketika Nabi dadi tokoh top, Sayyidah Fatimah itu jek nutupi ambak. Saiki ono tak gelem ning anake kiai gedhe. Nyapu dewi, orang-orang gelem. Anak kula gelem mergo kadang tak paksa. Tapi tak latih tenan ngiling-ngilingan derajat iki derajat akhir. Mane kula niku tak latih tenan urip niki kula biasa nebis piyambak, anak kula biasa itu kelompok piyambak terasis. Nah contoh kula gitu ada santri kata. Meskipun ya aja terus kadang-kadang ya tulung santri. Tapi nak terus ya tulung suwe-suwe kaya majikan lho. Tapi nak ngono terus ya lali. Ya wis pokoke wiling-wilingan. Wa kana bena dzalika apa? Qawam. Biasa. Itu jenis logika nubuwah. Mulane Rasulullah ba'da Fathih Mekkah cara hidup enggak ada pengaruhnya. Karena beliau melihat Islam itu tempat beliau berkhidmat, tidak melihat tempat beliau mendapat. Ya, tempat beliau berkhidmat bukan beliau napa men. Mulane kula gadah guru ngendikan ngeten, wong iku kudu seneng santri. Santri wis keramat tibang kiai. Orang keramat di santri, zaman tak gede. Kue zaman jadi santri, ono kiai terkenal pidato. Kue nyucuk kok semua, matur nuwun so nyucuk kiai alim. Bareng jadi kiai kok mbok anggap wong ku saingan. Jadi zaman kue jadi santri hatimu bersih, malah pas jadi kiai hatimu serapati benda. Ngisik kue nyucuk siap ikhlas, bareng kue jadi kiai nganggep kiai ku saingan kok lucu. Dhisik ikhlas kok saiki menurun jadi wong sing ora. Mestine jadi kiai kan tambah pinter. Zaman santri cek bodoh wis pas bareng dadi kiai kok malah rapati. Kowe zaman dadi santri mulang kancamu ku ana sing gaji to ora? Gak kan? Yo sepono. Ana ngaji jurumiyah tak ulang, pesolatan tak ulang. Sepono mulang kancane sepono. Ana sing ngopahi to ora ono. Lho bareng dadi kiai pidato nak ra disalami tempel kok gremeng. Goblok iki. Kiai mek santri. Dari Mustafa goblok kiai. Yo ora goblok santri. Mergo dhisik ora gunane dhuwit. Kula raten
ora ngono dibata kiai-kiai. Ya ora Gus tetep goblok santri mergo dene ora gunane duit. Waduh, angel temen ngandani. Nak cara pangeran ya goblok kiyaine, mergo anggere ra ikhlas jenenge goblok. Ikhlas iku pinter. Mana jogeman ke wani santri. Bebe santri itu di kelebihan ikhlas. Mau ikhlas bukan santri. Mana gua santri gua di terang. Gua pergi santri gua di santri. Perkara aku sekiai sudah rapi aku. Tapi berdua pinter mah ora gunane apa? Lah saya Nawawi banter nak alim-alim wong Jawa sing aran tafsir Munir. Woe nak ngitikan ya kadang ya kacau, tapi kacune wong alim wis tetep bener ae. Kadang aku ya ora cocok tapi dene wong alim wis saminar apa? Waduh. Saman arep percaya delok sing bisa maca kitab mengke delok nak mulai. Ketika beliau nafsiri ayat amman huwa qanitun ana alaili sajidaw wa qa'ima yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi. Terus qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kok sing sama kitab delok nang tafsir Munir. Orang terpelajar itu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak terpelajar. Orang pinter lebih tinggi ketimbang yang tidak pinter. Meskipun yang tidak pinter itu pejabat. Ngomong kayak itu. Suatu saat diprotes. Tapi kenapa saya sering melihat para ulama itu antri di pintunya para raja. Sementara saya tidak pernah melihat raja antri di pintunya. Ya. Nah, raja nak undang kiai kan langsung 100. Dua antri ngenteni salam tempel akhir tahun. Kan saya kiai-kiai untuk THR itu nak berdiri Ramadan. Mereka kan salah kami ini. Budi-budi kali kan trennya kan nonton. Besar bobo kan. Jadi saya Nawawi itu pinter. Tapi rojo rawono raja yang suan kiai kok antri ngenteni kan. Sambut karo. Jadi saya Nawawi gampang. Mergo ulama itu pinter. Jadi dia roh gunane duit. Mulane golek duit ning kerajaan. Mergo roh gunane duit. Jadi wong golek iku mergo roh gunane duit. Lah rojo goblok ora gunane ilmu, mulane ra gelem ning ulama. Mbah wae kalah ngono. Jadi artinya iku gak ed, dari Imam Nawawi nek ana kiai ning kabupaten gak, mergo kiai ini pinter ora gunane. Lah bupati ini ora sowan Mustafa, goblok ora gunane ilmu. Paham ya? Jadi cara Nawawi kok ana rondo ayu seni Mustafa sering apel cara Nawawi Mustafa pinter roh gunane rondo. Tapi rondone goblok mergo ora gunane kiai. Paham ya? Mergo Mustafa kok iki gunane rondo tak kumpuli terus dia anak santri, dia anak wong saleh. Tadi Mustafa pinter roh gunane rondone mau mbek Mustafa mergo goblok mergo ora gunane. Oh, rabi wong ngene kok apa? Goblok mergo ora gunane kiai. Cara sinten? Saya Nawawi, Mbak Nawawi, batin wong pinter tenan wong iki. Dari saya Nawawi, nak ana ulama ngantri ning omahe raja mergo li anal ulama ya'rifu manfaatal amwal. Mergo ulama ngerti manfaate. Lah kenapa raja gak antri ning ulama? Li annahum yajaluna manfaatal ilm, karena mereka ora gunane. Yo ono batin menang ah. Dan ya penting ya, guyon ilmu penting. Mulane njaluk tiyang kadang yo oleh. Nabi itu sering pesen kejogeman njaluk kanca, njaluk duit kanca jogeman. Tapi kadang-kadang Nabi yang nyuwun Abu Bakar ya, aja orang tertentu. Tapi surahul hadis itu bingung piye to Nabi. Kadang orang njaluk, kadang Nabi nyuwun Abu Bakar. Terus dene duwe sanad Nabi. Dia gunane njaluk iku ben kancamu nglakoni apik. Nek arep dijaluki ora roh pentingnya apik. Banyak lho, jan wong sugih yo kadang aneh. Nek dijaluki kiai risi, tapi nek ora diringi dijaluki yo lali tenan. Kowe ndek kanca sugih, kowe ora tau njaluk, yo ora dikai tenan. Nek njaluk risi. Tapi ora tau njaluk, yo ora dikai tenan. Kan yo angel. Terus kowe piye jajal? Yo jaluk terus. Yo tahu jaluk terus jaluk. Amalane soalus sholihin iku isti'anatun lahum fil khairat. Nek wong saleh jaluk iku ngajak kowe bareng-bareng dijak napa ka. Mergo misale ke saleh cek nabi cek ulama, jaluk sugih paling banter digo masjid, digo pondok utawa digo operasional kiai, tetep digo apik. Mergo nek ora dijaluk dielingno ya ora roh tenan.
Tapi kejaluk ora oleh ciri khas wong apik ora pati kok. Ya. Lah iku jenenge ilmu. Ilmu ya mirip-mirip seperti itu. Mulane kudu ngaji karena ya ilmu itu. Jadi balik mari teng khawarij. Pokoknya kena ngaji, kepengen aja sampai bayangno manusa iku standar iku ideal. Bayangno manusa mesti belang-belang. Wis iku sunahe manusa, mesti ana napa. Kowe nak mbak nyaratno ideal berarti kowe khawarij. Nak wis khawarij nanti Islam itu bahaya karena 2 juta orang yang mestinya iso dakwah mergo tau ngaji tau mondok menjadi tidak berani jadi dai karena pernah punya masa lalu yang enggak baik. Padahal semua orang pasti pernah dosa. Berarti dalam kebaikan dai nerawno, dalam keburukan selalu ada dai. Mergo dai keburukan ra perlu sertifikasi, sing dai kebaikan ono sertifikasi. Berarti kayak penghilang dai. Faham tidak maksud logika? Mulane ngaji, mulane dari Imam Ghazali ku wasa isu setan. Termasuk was-wase setan niku andak karo kasaiatika wa yunsika hasanatika. Pintere setan kowe dilingno terus salam, kowe dilalekno ka api. Lan sekali-kali ke nyifati tangan aja kok pernah digo maksiat tok. Matur nuwun Gusti tangani nate kula nggih sujud. Kowe misale mripat ya aja amen mripat, oh senengane delok wong wedok, wong katokan cekak aja kok sekali-kali mripatem sifati. Oh mripatku iku jos. Iki sing nuntun aku roh nggon wudu. Iki sing nuntun aku mlebu masjid lewat pintu nek ora ono mripat iki ora nabrak wong. Sehingga mripatem ku senenge tau dilem juga. Kadang-kadang wong saleh ku goblok menyifati mripate, mripat amen maksiat. Senengane prapatan maksiat. Akhire mripate malah makel. Semane ra regani jasa. Kowe wudu yo tak terno aku, kowe maca Quran yo nganggo aku. Kowe mara masjid gak nabrak-nabrak wong yo. Kowe wong mikir aja elek-elek mutok iku ditegir pengiran yo duwe apik. Nah, akhirnya pengiran tersinggung pisan kowe yo tak tegir apik, tau salat, tau ning masjid, tau maca Quran. Kowe kok ora ngilingi apikku, mau ilingi pas. Maksudku setan karo manusia. Di wong eling salah tok napa? Setan. Eling-eling. Sama juga aku madhep aneh kok. Sing ada ku sampeyan asline. Mung ora ono hadise, ora ono Qur'ane kok cekeli mari dhisik nganti saiki. Ora ono ning Quran wong kon eling maksiat, sing eling fadkuru ala. Wong kon eling pengiran. Naik seling pangeran kowe nyifati dunya iku alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Jadi mulai kok dalu yo kowe ono nyifati mripat. Mripat kowe apik tenan. Aku roh dalan itu yo kowe, sing tak nggo sujud yo kowe, sing tak nggo maca Quran yo kowe. Tangan yo ngono, tak nggo wudu yo kowe, dede-dede. Ngomongnya terbersih, tapi yo tahu maksiat gara-gara kowe iku masa lalu. Saiki wis ora. Soben, padha ra roe ngono soben. Kok soben. Imam Ghazali duwe trik carane ngilangi maksiat. Lucu trike. Wong bayangno ora iso ninggal maksiat selawase lawas iku mergo tulul amal. Mergo sampean bayangno, misale Mustafa Tabiat, "Mus, janji yo kowe aja geman maksiat neh nganti mati." Mboten saged Gus jenenge wong urip ora maksiat. Kulo jek waras mripat kula nggih jek waras. Mesti kiai lak kula nggih. Di selera mereka Mustafa bayangno uripe cek 10 tahun kas sehingga dekne ninggal maksiat 10 tahun kas kan berat. Carane Imam Ghazali ngeten. Kowe anu to dawuhe Nabi, urip ku diitung sedina. Jadi bisa urip diitung dina. Kan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan pe ngamal akhirat kaya-kaya urip apa mati napa? Mati sesuk. Jadi mus, kejo geman maksiat, tenang, siap Gus. Kodenya nyongkok, saya kan jam biru, jam 10. Oh, sesuk jam itu mati, berarti mau meninggal maksiat jam 10, jam itu mati. Karena jam itu ras itu mati. Mus, ojo maksiat, siap. Pikirannya sesuk mati. Dengan membayangkan hidup sehari-hari, ninggal maksiat kan enteng, mergo durasi ini mau. Lah kowe nganti muni maksiat ninggal angel kan bayangno cek urip 10 tahun. Sehingga dalam 10 tahun kan mustahil tinggal. Cara Imam Ghazali carane. Masalahnya kowe ya lali nek sesuk mati. Kan wis ngerti pula. Oh nyatane ra mati. Kula niku angel jenengan ngradisekno ulama niku jeneng angel tenan. Wah niku kula nganti saiki didik 100.000 mati. Lha kula sering gak ada bojo kula.
Dik kula wae. Bojoku mesti elek cangkeme. 200.000. Mesti 200.000 to jenengan maksud. Mergo pikiranku sederhana, wong urip sedina wae kok duwe dhuwit 200.000. Dadi ora kuwat. Wong urip sedina wae kok duwe dhuwit 200.000. Masa anak kula ge paham, bapak itu bilang banyak itu pasti ya hanya segitu. Hitungnya urip kok. Sedina. Lah kowe ora wis kere ngitung urip 10 tahun ke depan, akhirnya duit 1 juta yang muni. Sithik, kere gak zuhud goblok. Ya tapi yo pangeran gawe kowe yo ana gunane, susus tetep ana gunane. Eling-eling ngene dawuh sinten Abdul Qasim Al-Junaidi. Dadi wong ora usah eling dosa, eling pangeran. Engkok diantara nyifati pangeran mergo nyelametno kowe kok dosa. Iku kaya Allah nyebut Nabi Yunus. Istilah Nabi Yunus itu salah tau ora? Wong minggat. Nabi Yunus itu napa minggat? Abako maknane minggat. Minggat dadi nabi kaum bale lo mantel minggat tanpa diutus pangeran. Akhirnya disalahno pangeran. Bareng disalahno pangeran numpak kapal, ngono iki numpak napa? Kapalnya tenggelam. Diundi bolak-balik sing kena ndek. Akhirnya Nabi Yunus dicemplungno napa? Dicemplungno lah. Bareng cemplung laut cek diuntal liwak nun. Wes laute peteng dalu-dalu diuntal liwak. Mergo di dosa wong nabi kok mutung. Mane kiai mutung ora oleh perkara Nabi Yunus mutung iku. Lan kula ngaji terus istiqomah ora krana sampean apik orang do mutung ora oleh. Kecewa ya bolak-balik tapi mutung ku haram dadi wis. Kadang santrine goblok. Gus Bak atau mutung berarti kita perlakuannya baik-baik mbahmu ya. Jadi orang istiqomah perkara ini mutung itu haram. Ada ngomong nak kesuwen ra delingno umat goblok ya. Jadi aku ora tau komplain itu dianggap kowe sing bener perlakuane bener. Ora perkara ngono mutung iku haram. Paham ya? Wes. Saiki Nabi Yunus itu disalahno pangeran mergo mutung. If abaqa ilal fulkil masyhur. Fasahama fakana minal mudkhadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Wes akhirnya diuntak liwak. Barang diuntak liwak itu ndekne bareng putus asa. Maca tasbih. Subhanaka la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Sampeyan saiki tak bedheki. Dia merasa salah itu hanya di kalimat terakhir inni kuntum minadz-dzalimin. Yang pertama disebut adalah la ilaha illa anta subhanak. Itu berapa kalimat coba? La ilaha illa anta jelas kalimat thayyibah. Ada enggak kalimat bisa menandingi kalimat thayyibah? Enggak ada kan? Enggak, sama jawab saja. Enggak ada kan? Dia pertama melafadzkan la ilaha illa anta terus ditambahi subhanak. Dua kalimat yang hebat sama-sama thayyibah. Baru dia eling salah inni kuntum minadz-dzalimin. Gusti memang saya salah. Langsung Allah membicarakan Nabi Yunus, redaksinya juga gak bakal salah ya. Laula anta darakahu ni'matum mir rabbi lanu bidabil ara'i wa huwa mazmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Umpamanya Nabi Yunus juga disusuli rahmat ke pangeran, mesti dekne iku dadi wong sing rusak. Tapi berhubung disusuli rahmat, dekne dadi wong apik. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Artinya nak kue dosa yang ngono redaksi ini. Saiki tobat, eling, diselametno pengen. Paham ya? Saiki kue tobat, eling di. Kon eling dosane apa kon eling Allah sing nyelametno kok dosa? Ndak sama coba. Eling Allah sing nyelametno kok dosa. Mulane sing diarani tobat kuwe ora usah eling dosa. Tapi eling Allah sing nyelametno. Paham ya maksud ini? Disebut laula anta darakahu ni'matum mir rabbi lanu bidabil ara'i wa huwa mazmum. Terus fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Amlane wong sufi gak terus kula barang termasuk wong sufi nek ana wong tau dosa lapor kula bolak-balik. Wong sowan nangis Gus kula nate dosa gedhe ngeten-ngeten. Tak sampean nerusno critane dosane Pak ora tak temoni. Montok mriku mawon. Tapi kula untuk pengen tobat, itu berarti jenengan ora usah critane dosa. Mun pengen tobat tenan. Wae sampean wis mangan turu, ngombe turu, aja maksiat. Mergo tadi kita sebagai ulama duwe etika man satara musliman satara Allah sebisa mungkin kita raro epe tiyang mu. Mergo wong sing nutupi epe tiyang mukmin satara Allah.
Saiki banyak lagi-lagi sing keliru wong Khawarij. Sama delok narasumber saiki ora iso ngaji ya. Mosok dadi narasumber mulai ngomong tek umat Islam zaman akhir itu salahnya di sini-sini, enggak tegas dalam nahi mungkar. Dua tidak jelas nyebut salah mukmin itu 1 sampai 20 bar disangoni mulai. Ora ono tradisine ulama nyebut epe wong nak pancen ulama tenan iku aturane man satara musliman nak iso iku aja buka epe tiyang mestine nek ada para pangeran ya alhamdulillah Islam zaman akhir dunya rusak ngene kok do salat salate madhep ngulon alhamdulillah salame ngalor se alhamdulillah ngono to darane narasumber ramu kuat lah sementing para pangeran sementing para apa pangeran ya mungkin gak unik kan karena gak kritis. Lo boleh diundang seminar atau talkshow. Mereka nanti ngerti, mesti sing ngorder kepen aku kritis. Padahal aku mau kritis, mau aku lama. Kira-kira akan menganalisis gimana tentang ormas-ormas Islam di Indonesia. Gak bagus. Benderanya, oh bagus. Tulisannya kalimat apa? Gak kuati kan sing takut. Perkembangan Islam bagus. Dulu hanya di Mekah saya kedok biduan. Perkembangannya bagus. Misalnya, oh, tapi sekarang Islam ditekan Trump gini, oh bagus, heroik karena ada musuh bagus. Wong nanti musuh mati cerdas. Salah ngomong tapi ini yang Islam musuh tangi wae sari rondok stres ngene. Tapi gara-gara Islam tetap berhak di swarga. Oh stres lah. Wah bagus pokoknya. Semua mereka piye-piye wong Islam itu diaturan man satara musliman satara. Ojo kok malah semangat buka EP wong Islam. Saniki kuat. Yo gara-gara ini. Iso Islam lewat terjemah, gak nganggo kiai, gak nganggo guru ngerasa pinter. Ono sing bayari, orang ngomong ke dindi. Ngaku sing anak kiai butuh kiai ra kecangkeman ngoden, dene ra jelas asal usul. Kulo wis sering ketemu ngoten wis sering. Kadang ki sowan kulo. Saya tuh heran sama jenengan. Jenengan orang alim kok bikin gerakan sing piye ngono, provokasi. Gerakan piye? Wong alim boleh gerakan ridane pangeran kok. Maksudnya gini Gus, ini kan dunia sudah rusak. Maksudnya kita tampil untuk menyelamatkan dunia, semakin rusak iku kowe. Mergo dawe Nabi tak terangno dan kowe percaya Nabi dia percaya. Tak dudono hadis ning Sahih Muslim. Dawe Nabi ku idza qala rajulu halakan nasu fa huwa ahlaku. Nek ana wong ngomentari wong kabeh rusak, dhewe sing paling meneng ya. Dari mulane wong rasa kecangkeman. Zaman akhir wis wong kula cilik iku jek eling, nek ana pengajian diizinin Kapolsek, Kapolres. Kiai diawasi tentara, diawasi polisi, ana babinsa. Sakniki mung penak. Pengajian ora usah izin. Riyen niku kangelan, ngundang syukuran makmum kula anake kiai roh ben kangelan. Saiki iku pejabat ra salat ku izin. Izin ku aneh, ana pejabat kok salat ku aneh. Sakniki pejabat ra salat niku izin. Alhamdulillah. Saya kondang tuh. Oh, saya ini pengajian keluar pola wae ora ana selawatane izin. Meskipun ya ana dangdutan. Kampanye apa wae ya ana qiraah, ya ana mauidhah hasanah. Ya meskipun sebagian partai ya ana dangdutan. Lah kok pengiran sing nyatet dhewe lha apa kok bingung. Terus komentar, wah ini ikhtilaf bainal haqqi wal batil, campur aduk antara hak dan apa? Wong sing nyampur tapi iso bedakno pengiran kok. Mari kalau dikonco niku anak kiai, ini aja tiru, tapi yo piye anak kiai aja tiru. Ya mbak anak kiai, senengane duha, suka kan. Nak mergawe rada babal kedua, rada doyan-doyan ngawur lah, mung dekne pengusaha. Tak takoki. Kuwi anak kiai butuh kiai mergawe kok babal kedua. Tenang kok Pak. Ya udah anak kiai. Saya sudah bilang sama Allah, orang ini sudah berdoa, saya sudah bilang sama Allah, wa in kana khabisan fatahhirhu. Jika rezeki saya itu kotor, maka bersihkan. Makanya saya seenaknya Pak, enggak masalah. Itu saya sudah bilang sama Allah, wa in kana khabisan fatahhirhu. Kalau ini orang kok saya sudah berdoa, saya sudah bilang sama Allah. Lah ya sini udah Pak enak, rezeki ingkana qalilan fakasir. Kalau sedikit perbanyak ya Allah. Kan pertama apa? Apa maksudnya? Kowe ra mandi omah esuk. Saya itu alasannya dekne
Tapi semua orang kan berdoa di situ. Tapi kan gak ana alamate mandi, Pak. Mereka kan sudah tetap larat. Nah, aku kan iso ono indikasi nih. Maksudnya dia kan sudah. Qalilan kan sudah diperbanyak sama Allah. Wah, berarti khobisan ini sudah biru jadi. Mana kiai kandhane angel gitu. Kan donga Tuhan itu Mas. Ingkana rezeki fis sama anjil wa ingkana fil ardi fa akhrij. Qalilan saya. Wa ingkana qalilan kalau sedikit perbanyak, kalau banyak fatak itu. Ampun kurangi terus wa ingkana khobisan kalau rezeki saya buruk sucikan, bersihkan. Nah, makanya tadi dia bilang tenang Pak Baca. Saya sudah bilang sama Allah, kalau kotor ya dibersihkan. Padahal alamat lainnya sudah kelihatan. Dulu saya uangnya sedikit, sekarang sudah banyak. Paling ini kalau kotor ya, paling sudah bersih. Aduh, wah, repot kedepi ada kiai repot. Iya ya ono wong niku yo ono wong akeh. Wis barno ora wis. Engko delok ning akhirat ning neraka ta swarga. Tapi apapun itu kalau warai iki, dadi sing darani tobat iku nglalekno napa dosa. Tapi eling pengiran. Terus kowe nyifati pangeran iku sing ngilangi dosa. Kaya para sahabat ngendikan alhamdulillah alladzi hadana li hada. Ya Allah jenengan sing maringi hidayat kula maring manane Islam piye maringi ninggalo saking kafir. Terus sebutnya alhamdulillahilladzi hadana. Ya, terus wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Niku sami kalian Nabi Yunus di istilahna pangeran apa laula antadarokahu ni'matum mir rabbi lanubida bil ara. Jadi sing dieling-eling ora kok minggate Nabi Yunus, tapi sing dibakas pangeran sisi bahwa dia diselamatkan oleh rahmate Allah. Jadi kula suwun sing ngaji kula sing nate dosa niku eling sampeyan tau dosa saiki diselametno ngaji, diselametno macam-macam. Terus kudu syukur. Ya kedan apa? Terus yang keempat, fatwane ulama ngeten, nafsuka matiyatuka farfubiha. Ketika Anda delok cawe wedok katokan cekak ning perapatan, maksiat. Maksiat itu nganggo apa Mus? Meripat. Misalnya deloke 5 menit. Engko kowe salatem 5 menit. Kowe wudu golek nggon banyu nganggo apa? Meripat. Kowe roh keran yo nganggo meripat. Roh dalan musala nganggo meripat. Kowe meripatem sekali-kali puji. Anda positif kontribusinya karena mengajak saya ke tempat wudu, tempat masjid. Nafsumu itu regani, piye-piye kendaraan. Dewe sufi nafsuka matiyatuka. Sisi-sisi tubuh Anda adalah kendaraan Anda untuk menuju Tuhan. Sekali-kali puji farfubia. Mulane saakene. Kita-kita ini diwarai setan gara-gara meripat mari jelalatan mendelok wong sing ngene. Sekali-kali nyifati meripatem. Meripat Anda oke. Takjak maca Quran, Anda takjak wudu. Boleh sekali-kali mripatemu puji. Engko ora puji terus, dene ngerti. Aku nak baca wedok dimaki-maki nak nang masjid dipuji. Oke lah aku nak janda wong wedok terus keliliben terus suwe kan. Lah ora dadi mulane paham ya nafsuka mati ya tuka farfubi. Awakmu yo kendak. Jajal sampean saiki. Kowe gedeng sikil mergo mbok maksiat. Bocah delok gambut misalnya. Tapi sing ngajak kene masjid apa? Sing nggo kendaraan. Sikile. Semari roh dalan mripatan. Jadi tubuh kita ini luar biasa. Mulane tubuh kamu itu adalah kendaraan kamu menuju taat. Nafsuka mati ya. Eling-eling ya dadi kula suwun. Pokoke eling apike pangeran bakas ngeten iki, pokoke sak orang apik dadi 10 utawa luwih. Nah barang elek mau ditulis cito. Artinya mestinya barang 10 ambek barang siji luwih gampang dieling-eling ndi? 10 luwih akeh. Terus paham wis pokoke yakin jembare rahmati Allah. Pokoke jenengan atul kula yakin jembare rahmati Allah. Innal ladzi satamne dar farada kang mardokno sapa lagi. Mardokno manane nurono sapa lagi alika ngates sira Muhammad Al-Qur'an Al-Qur'an. Zat sing nurono kowe Qur'an anzala tegese nurono sapa lagi iku ing Quran. Iku larot juga yektine zat sing balekno kowe Muhammad ila ma'adin maring gon asal usulem. Gon daerahmu manane ilamat kata maring. Di Kanjeng Nabi ketika kangen Mekah didhawuhi pangeran innal ladzi farada 'alaikal qur'ana larot duka napa ila mat zat sing nurono kowe Quran iku engko balekno kowe iso neh ning Mekah.
Bahkan anak sapa nabi kok tistako hayu teman-teman bronto sapa nabi hae Mekah. Di normale tiyang sekalipun nabi dia bronto tapi seneng mbek tempat napa kelahiran. Iku wis normal. Kulo ngucap sira Muhammad, Rabbi uti pengiran sina alam udat sing luwih pirsa man ing wong sak kang teka sapa biduda kelan go petunjuk, wa manan wong wa kang teman ku fidolan ing dalam kesesatan mungkin yang jelas. Nazalatu murono bagi dawuh jawaban karena jawab di kauli kufari Makkah. Pokoknya Quran itu gampang kan, anggar nazalat ya ayat, nak nazalah kauluhu ta'ala. Glorian bingung zaman ngaji. Kadang nazalah, kadang nazalat. Tapi kiai-kiai itu pun pinter, wis pinter. Kesuwen dari kiai jadi pinter. Anggar nazalah ya kauluhu ta'ala, nak nazalat ayat. Nazalat umurono apa kauluhu ta'ala jawaban karon jawab di kauli kufari Makkah tamaring komentare kafir Mekah lagu maring kanjeng Nabi innaka fi dolalin. Saat temne sira Muhammad fi dolalin ing dalam kesesatan. Jadi wong kafir dhisik nang komentare Nabi kowe iku sesat Muhammad. Terus Allah ngendikan sing iso biji sesat ora iku Allah. Fa wa mungkate kanjeng Nabi ku al-jaidat sing nekakno bil huda kelan petunjuk. La wa hum khalite kufar malah fid dolali ing dalam sing sesat. Wa alamu te alam di mana alim maknane alim. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad utar juara para sira Muhammad ayu kaya ento den tumibakno den turono ile kamaring sira al kitab Quran Al-Quran itu sifat. Illa rahmatan. Lakin alqa ilaika rahmatan takune te Allah nurono Quran ing kowe rahmatan krana rahmat rabbika saking pangeran sira. Fala takunana moko jono sira Muhammad dzahirana sing bantu mu'inan sing bantu lil kafirin maring pira-pira wong kafir. Dadi ciri khas Nabi ku sitok, pokoke uripe ku aja bantu wong kafir. Lan iki ora percaya ana gerakan-gerakan macam-macam sing toleransi wong kafir. Pokoke ciri utama wong Islam ora oleh bantu wong kafir. Umpama kepeksa bantu ya krana kepentingan Islam dhewe ora krana wong. Jelas nih aturane Quran fala takunanna zahiran lil kafirin ay mu'inan lil kafirin. Jadi ciri utama nubuwah ora oleh bantu tiyang napa? Ora oleh bantu tiyang napa? Kafir. Umpama kepeksa iya ya niat nyelametno awakmu dhewe. Jadi misalnya kita ketemu wong kafir, diinjek-injek pe dipateni. Nah ora kowe gelem nglafadzno kalimat kafir. Terus berhubung ke wedi ke nglafadzno kalimat kafir. Iku hakikate kenyenengno wong kafir apa nyelametno awakmu? Nyelametno awakmu. Lan disebut illa antattaqu minhum tuqa. Jadi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnum bil iman. Jadi umpama kepeksa kowe basa-basi mbek wong kafir, aja niati nyelametno wong kafir, nyelametno awakmu dhewe. Paham? Tapi nak niate kowe bela wong kafir apa meneh nganggep wong kafir luwih mampu timbang wong Islam, celaka mencet. Nak meyakini satu tokoh luwih potensi timbang wong Islam. Wong kanjeng Nabi dikandani mat kowe tak kei Quran syaratnya piye? Fala takunanna zahiran lil kafirin. Syaratnya kowe bantu tiyang kafir. Ala dibihi mengatasi agamane kafirin ala dikang ja'au kang aja-aja sapa kafirun ka sira ilahi maring di. Wala suduna kalan aja ngalang-alangi sapa kafir ka sira asluhu ya sudunan naka. Udifat den buang apa nuruf inur rafa dil jazim karena anane amil jazim. Wal wawu lan den buang apa wawu. Manane al fa'ilu dikse wawu kang dadi napa? Fa'il. Ya nggih ya suduna kan wawune wawu napa? Fa'il. Mergo wawu sing nunjukno jamak. Kados niku lho yaf'aluna kan domire kan domir fa'il wawu. Letika iya karena ketemune iki manuni sertane nun. Ketemune wawu manuni sertane nun asakinati kang mati. Mereka itu jangan sampai menghalangi an ayatillahi saking pira-pira ayate Allah. Ba'da it unzilat sause den turun apa ayat ilaika maring sira. La tarji tegese aja geman bali sira ilahi maring kufar fidalika ing dalam masalah mengkono-mengkono din. Pokoke aja sampai hubungan mbek wong kafir sing terkait ayat-ayate Allah. Nak liyane ra apa-apa misalnya urusan dagang, tapi nak terkait ayat-ayate pangeran aja sampai. Pasti mereka itu salah memperlakukan ayat-ayate napa pangeran. Wat ulan ngajak sira annasa ing musa ila rabbika mare pangeran sira. Manane ngajakne pangeran piye terus wong-wong bocah sowan pangeran numpak bis ngono mboten. Manane bitauhidihi tegese tauhidna Allah wa ibadati lan ibadah. Maksude ya ono-ono ae. Dene iku kuwatir nak wong ayolah manusia diajak menuju Tuhan. Kuwatire kan difahami wong jak rombongan bis sowan pangeran. Mulane diterangno maknane ngajakne pangeran ngajak wong dijak tauhid. Ono-ono maksude mosok wong salah paham mbah ono. Jadi kan teks ini kan watu ila rabbik, ajaklah mereka menuju dua. Nah, kuatirnya kan difahami wa rombongan sowan pangeran. Manane ngajakne pangeran, manane bitauhidihi kelawan nauhidna pangeran wa ibadati lan nyembah
pengiran. Wala takunanna lan aja ana sira minal musyrikin setengah saking sing musyrik bi anatim wa aman nawang musyrikin. Walam yu'athir lan ora nglabeti apa al-jazimu apa ambil jazim fil fi'li ing dalam fi'il mergo libinahi krana mabni fi'il. Jadi Imam ono Imam Suyuti sik kok beren nerangno nahwu. Maksudnya ngeten lho, mestine kan wala takun. Nah wala kan ono lanahi mestine kan jazim napa? Kun la takun napa? Kun. Nah, tapi nyatane takunan lae jek ana wawu. Nek ana wawu berarti jazime ra sida. Kenapa jazime ra sida? Mergo ana nun taukid sing memaksa nun kudu tetep fathah. Akhire jazime ora sida. Jadi Imam Suyuti walam yu'athir al jazim fil fi'li mergo libinahi krana mabine fi'il. Maksudnya mabni mergo kena nun apa? Oke, normalnya kan wala takun, apa? Wala takun mawune dibuang, kok nak jazim kan dibuang. Saya kober ndak aku. Wala takun dale wong alim tenan mustahil tenan sih. Wala tatulan aja nyembah sira takbut, tekse aja nyembah sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhara kang liya. Kece geman nyembah pangeran ya la ilaha illallah. Ora ana pangeran kang hakil mujud illahi kecuali Allah. Rasa cangkem elek kang manani la ilaha illallah kena cangkem elek ya repot. Nak sampean ngaji Ummul Barohin itu kitab tentang tauhid. Sampean nak manani la ilaha illallah ya Mas, ora ana pangeran piye? Nak wong kene manani lho. Ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud. Lah iku yo makna iku yo bener perkarane pangeran maklumi kuwe, tapi asline salah. Mergo kok dibantah ngene, ora ana pangeran kang wajib disembah kecuali Allah. Berarti ana sing sunat disembah. Utawa sing makruh. Jadi mulai aku nak ngaji tauhid itu tambah loro ati. Mane ora usah, pokoke oleh maknane iku bener. Maksudnya ora ngono. Ora ana pangeran kang wajib disembah kecuali Allah. Maksudnya piye? Nak liyane hukume ya iya ora mbok ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud. Berarti liyane ora wajib disembah apa ora oleh disembah? Yo kira rom terlambat to mesti. Mulane rasa ngono pangeran pirsa nak maksud temu apik. Sajan to lene nembungno. Baru wis ngono apik. Mergo nak mbok wacana ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud kecuali Allah berarti liyane Allah ora wajib disembah. Ora wajib hukum iki. Dijauh. Ilahi mulane kula. Mane ya Dewi Ummul Barohin Imam Sanusi wis tanah ana ngomong keliru lah ora usah nuruti cangkem elek. Mung iku maksude bener tapi gelem ra gelem ngomongnya kudu keliru. Mulane kula yang pertama ngaji teng mriki namane lek ora ana pangeran kang hak iku maujud kecuali Allah. Jadi makna sing bener ora ana pangeran sing hak kecuali Allah. Maknane liyane iku ora hak. Sampeyan delok teng sarah-sarah yen takok ki misbah mesti tafsire lama Buddha bihatin. Ora ana ning kitab lama Buddha diwajibin. Lama Buddha dihadir. Ora ana pangeran sing hak disembah kecuali Allah. Liyane batil. Tapi nek meneh ora ana sing wajib liyane. Ora ngono. Maksud ora ngono aku ora yakin aku ora sampeyan kabeh tauhide bagus, cuma kalimate salah. Lah pangeran niku apik, ngono ya ora apa-apa. Yo, mulai saiki sing ngaji-ngaji nak iso nak pas eling yo. La ilaha illa ma'budu bihaqqin. Itu kabeh sarah-sarah ngoten lho. Ora ana pangeran sing hak disembah kecuali Allah. Mana nak liyane ora. Tapi nek manane ora ana sing wajib disembah kecuali Allah liyane. Gak bobo kan. Wong ngeling no, tiba-tiba sampean dieling nopong dalam kondisi debat tak eling tapi tak eling aku ngene kan. Dalam kondisi api-apian. Tiba dieling nang wong wis kondisine napa? Yo dadi ora ana pangeran kang hak disembah atau kang berhak disembah kecuali Allah. Tapi ngaji Ummul Barohin riyen nganti kados setengah sepundi. Jadi dari kitab Ummul Barohin kan top-topnya kitab tauhid jenenge kitab Ummul Barohin. Sekarang Imam Sanusi sinten? Lain wonten Thariqah jenenge Sanusi ya. Thariqah kan kata kan. Yang paling terkenal kan Bahuddin Naqsyabandi. Paling terkenal kan mriki napa? Naqsyabandi. Naqsyabandi terus Qadiriyah, terus napa?
Sajidiyah, terus Satoriyah wonten to. Satoriyah wonten iki. Tijaniyah. Kok ora ngomong Mas, gak jelas ngono. Apa? Satoriyah wonten. Lho gak lho kowe lho ora ngomong. Ya, Imam Sanusi itu meyakini ngeten. Kena maknani kan ora ana pangeran iku maujud kecuali Allah. Pas kowe muni ora ana pangeran niku statusem niku ateis apa ya wis Islam. Ateis sik bareng muni Allah balik Islam. Lha iku repot. La ilaha kafir sik illallah Islam. Itu bahaya. Bahayanya adalah berarti la ilaha itu menafikan semua Tuhan, termasuk di dalamnya Allah. Terus kowe muni Allah baru masuk Islam lagi. Ya orang ngono jadi Imam Sanusi, nak delok lafaz yo ngono, tapi maksudnya orang ngono. Terus dari Imam Sanusi oleh contohnya pinter tenan, jenenge ulama ya, mesti pinter. Padahal yo ora dokter, ora profesor, tapi yo pinter, asal ulama ya pinter. Nak ngendikan ngene. Anda punya dua pilihan. Kalau isi eling tenan tak birin. Anda punya dua pilihan ketika meredaksikan 7 ya. Kalau baleni malih. Anda punya dua pilihan ketika meredaksikan 7. Yaitu Anda bilang Alaya sab'atun, toli sab'atun, saya punya 7.000 atau punya 7 juta. Oke, berarti kita punya redaksi Allahu ilahun, Allah itu Tuhan. Kalau kalian ini ketika Anda punya uang 7 juta atau 7, punya sesuatu 7, Anda boleh langsung mengatakan lana sab'atun, saya punya 7. Oke, sama dengan kata mengatakan lana ilahun, kita punya Tuhan. Atau 7 itu dari awal kamu akan mengatakan 7. Saya ulang lagi ya. Dari awal kamu akan mengatakan 7. Kemudian Anda redaksinya rodok diken nasional muni lana asrotun illa salasatan. Saya punya 10 kecuali 3. Artinya 7. Ketika Anda mengatakan lana asrotun, pernah enggak dalam pikiran Anda bahwa ada 10 hal? Enggak kan? Karena dari awal Anda tidak punya 10. Sama, ketika seorang muslim mengatakan la ilaha tidak ada Tuhan itu maujud, terlintas enggak menafikan termasuk Allah? Enggak kan? Karena maksudnya mau menetapkan Allah sebagai Tuhan. Badan Allah kok pinter ngono, iku bang solusi itu. Jadi sekarang pinter, sing maca pinter. Lah muga-muga sing tak terangno yo pinter. Jadi pokoke karek dhewe mau sing aran pinter, sing maca pinter. PR ketiga sing diterangno muga-muga pinter. Amin, pinter no amin. Karena paham ya? Karena kalau tanpa teori itu berarti Anda ateis dulu karena Anda menafikan semua Tuhan. Baru memasukkan Allah saja yang tidak masuk la ilaha. Makanya saya pernah berdebat sama seorang kiai. Kan kiai Jawa senane rotok ngakali, tapi ngakali apa? Itu masyhur. Di dunia kiai banyak ngakali, tapi ngakali apa? Misalnya Mustafa mati, keler-keler. Pokoknya wong ape mati kecemplung sumur, terus mati bisa. Pas diangkat, wis nafasnya ngos-ngosan. Itu mesti kiai sepakat mau ditalkin Allah. Saya tanya di Fuad Misbah tanya, mesti mau nalkinnya mau Allah. Dia betul. Orang dilakin la ilaha illallah. Padahal hadisnya itu lakinu mautakum bila ilaha illallah. Tapi kiai Jawa itu pinter. Lho kula niku anak kiai putu kiai dadi roh, carane ngakali ya roh. Kula niku nate tangklep mergo. Kiai Jawa di perhitungan. Nyawa nek pas-pasan, kuwatire pas la ilaha mut. Tak warai ki ngakali ape mau. Ya ngerti kiai-kiai nak hadis iku lakinu mautakum bila ilaha. Tapi kena opo ae wong ngomong ape mati talkine teng Magelang ning Yogyakarta apa tok ta lele kok. Allah terutama sing nemen. Kamu Allah, rasa jajal mas pokok. Mau nangkut juga nalkin aku, orang biar. Yo tak warai kita caranya jadi kiai, mungkin juga gemar gede ulama. Ulama itu ikhtiarnya tetap apa? Malah mutakal. Hadisnya ada enggak? Hadis bahmu. Orang istirahat, orang hadis, orang hadis yang tak apal nunggu akhirnya di bangku malah takut. Aku ya ora hadis iku la ilaha illallah ora temoro buyute ora lewat terjemah bisa. Alim terjemah kebantah sing alim gundul.
Lakinu mau takum bila ilaha illallah. Tapi wong sing wis nafase pendek, iku medeni. Kuwatire pas la ilaha kelak mati. Berarti pas dekne ateis. Mergo muni ora ana pangeran. Sehingga Ki Jawa iku ngakali, terus mesti amane kon muni Allah. Mergo umpama ora kesampaian, iku tetep ora ana kalimat sing menafikan semua Tuhan. Iku muni Allah. Wes iku jelas. Asal usulnya kenapa tradisi kita mentalkin itu ora kok la ilaha illallah tapi namung napa? Allah. Tapi melihat materi yang saya utarakan kebarusan tadi dawuh kitab Ummul Barohin, sebetulnya saya kan pernah debat sama seorang kiai, ada orang kecemplung sumur. Noto sanyo lho, terus kecemplung. Bareng diangkat wis mati. Pas diwarai la ilaha itu mati. Anaknya pun nangis, kabeh-kabeh kiai menyayangkan kenapa baru la ilaha mati, bapakmu wong elek. Sana ini tanglet kula. Ora apa-apa bapak. Wis mati mukmin disolati ra apa-apa. Sing salah sing nalke wis ngerti kelar-kelar. Keliru sing nalke. Nyawa pas-pasan kok kon wiridan panjang karo ngene. Ya caranya tadi kita pakai takbir yang di Ummul Barohin tadi. Kita ini tahu betul bahwa uang kita hanya 7. Tak ulang lagi, kita tahu betul uang kita hanya 7. Cuma kita meredaksikan lana asyrotun illa salasatan. Kita punya 10 kecuali kita tidak pernah terlintas mengklaim bahwa kita punya. Sama ketika kita mengatakan la ilaha, tujuan utama itu mau illallah. Tidak pernah terlintas kita menafikan ketuhanan Allah. Jadi menurut saya asal dia mukmin maka tidak menjadi kafir karena mengatakan la ilaha. Tak jamin nanti ketemu pangeran aku ora tak rubah pendapatku. Selain kita wajib kusnudun mbek tiyang mukmin. Kan gak mungkin dengan reputasi dia sholat ning masjid, biasa takbiran, biasa asyhadu alla ilaha illallah, pas sholat ya normal, pas nyawane ambekane normal ya la ilaha illallah. Kok gara-gara pas mati mbok vonis kafir mbok muni la ilaha. Itu gendeng. Akhirnya kayak gini, mungkin kulo syukur terkenal ngalim, kulo do bantah sungkan. Oh, buatan kok krono kulo gagah menang buatan, piye-piye aku nyelamat wong Islam. Oh, dia kes taslim, gak taslim piye. Mungkin kulo ditakbir teng Ummul Barohin wae. Mungkin sampean tingali, itu di kitab Ummul Barohin. Ketika orang mengatakan la lisabati ibaratani, kalau masih ya lisabati ibaratani, bahwa untuk meredaksikan 7 itu ada 2 pilihan redaksi. Saya punya 7 atau kamu mengatakan lana asrotun ila salasat. Artinya ketika mengatakan lana asrotun tidak pernah mengklaim kalau dia punya 10. Paham ya? Paham ya? Tetap pikirannya 7 karena dia mau mengistisnakan illa salasa kecuali di sama semua orang Islam di seluruh dunia ketika mengatakan la ilaha apa menafikan Allah juga? Enggak kan? Karena terpenting adalah Allah. Paham sih Mas? Cuma ngiwau ki anut istihate Ki Jawa. Nek ana wong wis nyawane pas-pasan sampean muni wae Allah. Lah anak toreko satiriyah malah ora mau masyhur. Kulo niku duwe kanca, mbah iku mursyid toreko satiriyah. Putune serapati paham, malah takok kulo. Bapak, mbahku ape mati ora muni Allah muni. Repot di putu elek ini repot. Jadi toreko satiriyah iku diantarane wong ora usah muni Allah. Mergo muni Allah gak lengkap. Lafat Allah lan la ilaha illallah ning Quran digenti ngene dhamir sa'an. Dhamir napa? Misale kul huwallahu ahad digenti huwa. Huwa adalah dhamir sa'an sing genteni jumlah setelah itu. Kan jenenge dhamir sa'an dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Berarti kul ngucap sira Muhammad huwa utawi sa'an isine apa? Allahu ahad lam yalid walam yulad. Padha ning Quran fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi annahu ing sak temne sa'an isine sa'an apa? La ilaha illallah. La toreko satiriyah jupuk dhamire tok. Lan nak wiridan sak masjid yo. Lha dene jopo. Sajane iku kelas tinggi, sajane iku kelas tinggi. Cuma kadang pengikut lah ora paham. Nek kula nate tanglet, maksud iki, mbah Gus, pokoke kula sing ra melok paham.
Kalau takut, jadi nanti paham kok ramelok toriko. Yo kelasnya aku ramelok ketua ngawur. Paham jadi orang ini melok. Hanya buang. Lah yo mulane ning gone kitab Imriti ku nerangno wong apik sing wis wusul iku jenenge fa'usribat makna dhamir syan. Wong nak wis apik iku sak awak wis kecampur be dhamir syan. Iku dhamir sing fa'lam annahu la ilaha illallah. Dadi ana sing njupuk nak wong pesantren biasane dijupuk la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wong toreko mulai diringkes Allah. Wong satiriah diringkes meneh. Tapi aja ana sing do wiridan ya. Kula mboten rido yakin sing ngaji kula lho, tapi kok kowe nak melok mursyid satiriah nggih monggo. Paham ya? Jadi kula niku ora melok toreko tapi paham. Iki bapak kula nggih toreko tapi kados kula senengane mulang kitab mboten nate derek. Ya tapi kabeh wong alim ya derek toreko, tapi yo modele dosa enake ora jelas modele. Karena hanya belajar ilmunya bukan apa? Ya bukan ritualnya, tapi dia tetap seneng ya toreko. Gedeng itu ya apik, mau gedeng wong apik. Wis biasa. Dileng-eleng nggih acara tiang sing pun makom dhuwur niku wiridan ora Allah tapi mergo kelebihane dhamir sak niku dhamir yang menjelaskan sekian penjelasan setelah itu. Kowe nak muni Allah kan Allah tok, tapi nak muni Qul ngucap sira Muhammad huwa ti Allah yaiku penjelasannya Allahu Ahad, Allahus Somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi dhamir ini mewakili sekian penjelasan tentang sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane fa usribat makna dhamir syani di hati sudah tercampur maknane dhamir. Ya mulane teng Madiun, riyen teng Surabaya niku kata nggih misbah toreko napa? Sapiria. Jadi nak wiridan niku sing sakit sing krungu yakin ya. Nak sing melok kan mungkin tau diterangno gurune to. Dadi rada paham, rada sing krungu lho sing sakit. Mesti tak takok cangkem elek. Gus, ana toreko ha opo? Mesti cangkem elek, sing takok ya elek, sing ngrungokno ya. Lah cara kula sebagai wong syariat, sesuatu sing nglahirno salah paham itu kurang baik. Sehingga cara kula sing cara kula ya itu ilmu khazanah yang harus kita hormati. Kula nggih kenal mbek murid-murid iki, jadi kula nggih nyucuk piye-piye orang sepuh kita harus hormati. Ben kira ilmune. Saiki sampean nak nalkin milih napa? Milih lele apa? Apa hu? Napa? Allah. Allah apa hu? Nak hu kuatir ku pasti ora paham. Mati. Aduh. Pasti ora paham. Ya pokoknya ilmu Islam itu kata ya, mulane kula matur nuwun dadi wong Indonesia. Wong Indonesia waktu ke Mekah tapi ulama ya alim-alim, jos tenan ulama Indonesia. Mulai zaman Wali Songo sampai saat ini, dereng enten negara sing ora negara Islam ulama kata kados Indonesia. Gut tok alim tenan. Riyen Senawi Banten disebut Sayyidul Ulama Al-Hijaz. Alim-alim Mekah. Lah sing kumplot teng Al-Azhar rata-rata yang Indonesia. Riyen Pak Kures, terus kemarin Gus Dur putrane Mbah Mun, dia sesering tetep wong Indonesia. Kondang tenan Indonesia. Lah nek sekali alim ya alim tenan. Lah sing mulang Said Muhammad itu alim-alim wong Mekah, dia abah namanya Said Alawi. Ini ngarang kitab Faidul Khabir. Ini kalian yang Indonesia, yang Palembang. HP Muhsin Al-Musawa. Ini yang Indonesia yang paling. Saya ngarang sanad sak dunya Pak, saya Yasin Al-Fadl. Putrane saya Yasin Al-Fadl. Wong padha sak dunya, sanad sak dunya itu bergantung wong Indonesia. Lho kontang tenan Indonesia. Tapi TKI ini TKW ini nggih kontang. Wah kok padha kondange kok. Rasane sing terkenal di Malaysia Siti Aisyah nggih tiyang. Jos wae Indonesia niku. Kondang wae no. Soale kondang ana terus. Ya pilihannya 3 nggih mau nek nalken la ilaha illallah Allah. Singgu kalau ada derek tapi itu ilmu ya tetap jadi khazanah apa fakus ribat makna dhamir syan. La ilaha ora pangeran kang hak iku maujud illahu kecuali Allah nggih. Pokoke ra kok dilatih sithik-sithik anut kitab ya la ilaha ora pangeran kang hak
Iku mujud. Tapi nak misalnya sing biasa ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud ila Allah, ya pangeran sing wajib disembah. Liyane ora kena disembah. Ora kok terus liyane. Tapi kula ora seneng kok, aneh-aneh ora seneng. Kula ya anut wong akeh. Mergo maksude ya ora ngono, tetep maksude ila Allah. Kulo seendis kabehane kabeh halikun rusak illa wajah kecuali zati Allah illa iyahu kecuali Allah. Pokoknya aku domir. Lalu tetap ke Allah. Al hukmu utai keputusan il qada utai keputusan an-nafidu kang lestari atau kang mesti terjadi. Wa idza hilan mareka wasarasan turjauna den balane sira kabeh bin nusyuri kelan bangkit minggu kurikum sayang kuburan sira kabeh.